Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sedulur mania, salam sedulur kopi pahit. Seger leci, seger letun, seger tenang. Edisi sore hari ya. Iki aku ning terminal Pulau Gebang ning parkiran bis, ndelok bis sing ana nang kene. Bisa disaksekne. Isih oke bis yo CSH, Komadukismo, Sinar Jaya, Rasa Sayang, Agung Sejati yo. Sing anae ning kene kuwi mau bis Haryanto wis kosong moblong ora enek babar blas yo. Baru wingi libur malam satu suro sedino met libur bariki langsung pokoknya laris manis Tanjung Kimpul bis habis duitnya alhamdulillah ngumpul ya poros dulu ya. Itu ya sekitaran pokoknya didelok ya kayak ngono ya keadaannya saya kira kayak. Nah biasanya neng kono kita mau parkiran nih Haryanto ya. Nah di sini juga kuin kono kita mau juga parkiran Haryanto. Di mana yo? Wih, cuacanya panas banget iki ya para sedulur ya. Nah aku enak Sinar Jaya siji loro telu oke Sinar Jaya